Nur. Ngeceh ya. Tekek enggak apa. Maset. Wong bedeg wong pilek. Lah nyem wis aduh, gaya banget suarane main banget. Kok malah tumrape wong budeg ya mangkel. Militani. Nyingkar. Sabar ya Pak Bu. Sabar banget Bapak Ibu nek. Kurang kasih ya kowe. Anu lebaran arep. Iki lho Mbak Daima. Jane maune apa ora antri tapi gandeng jenengan mlebu teratakan dadi sesek banget. Pengin dongol. Iya iya. Mangga. Jane Pak Doni anu kepengin dideleng wong, ndak pamer. Itu. Iya iya nyong ngerti. Heeh. Kepripun Pak Haji? Paham mboten kali niki Pak Haji? Apalah. Iya nek Pak Haji arep ndeleng heeh. Mrisane sing kaya iki paham banget ya nek. Mangga Mas Irin. Iya. Apa nang kene dok terus kon dahar. Tomong klidike. Klidike wong banget ning emane, banget regepe. Aku mau wis pesen karo klidike. Engko karena lengger teka ora usah dimpani apa-apa. Klidike main-main. Oh, kaya gue. Iya. Iya. Dok langsung diwedani. Nah, diwedangi kulo dok. Iya. Dibeduli. Oh, kaya gue iya iya. Langsung dipaciti. Heeh.
Jane mane ora jamak. Iya. Pakate sregepe. Terus? Urung dipangan wis diundur namane. Ditarik maning, masa Allah. Ya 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 ya, sabar. Iya. Yo, jos.